Kene kono, ya sampean kene Mbak. Kene Mbak. Siji gak ada kabel najan to diingkel-ingkel karo sindene kabele. Muga-muga barokah ya Mas Indra ya. Dadi barokah ki nek apa nek ngumbah kan karuan akeh. Nah, sugih rawuh Mas Mul, ya Allah. Mas Mul anduke ayu. Statusnya Mas Ki agar tak waca kalau ditunggu aku. Payu Mas. Mas Mul anduke ayu. Payu. Ayu kaya. Ada iki wek kemangga iki. Nah, digenti kok ndek mengumplung, Mbak. Nek iki kan jelas. Indra ki turu ngono lho jare nek bar nyetel. Nggere nek wong gendhe terus gage mbok apakno gawa kowe. Wah, tangane uker kaya ora nek jebol. Iki bintang tamu lho, Mbak kok ya. Sampun ngaturaken kaping sepisan ngaturaken gunging panuwun selajengipun share kadung payu kok. Kok wis diamplopi to. Amplope yo gedhi yo. Nah, iya. Iya pas. Matur nuwun ya, Mas. Mbak. Sing payu yo. Nah, Mbak. Dawuh. Amplope mau apa to? Yo to kok. Nah, yo seragame rupane ngono. Gendingnya aku biru ki ndongakno nganten muga mbobi bisa rukun. Nggih, monggo lampahe metaraman. Moga metaram lampahe. Monggo ingkang nderekaken beksan kunjuk dhumateng kadang-kadang sinoman kanca-kanca saking Mas Mul kasuwun tumuju wonten sasana sambore dhateng mriki. Monggo sedaya kemawon. Monggo Mas-mase sedaya kemawon. Kanca-kanca saking Mas Mul kasuwun tumuju wonten sasana budaya sasana beksan.
Duh Gusti tasih kula sumung kemreng ngrasa padha Gusti kula ya Mas jangka uri